tresnane yen dilarani panggah eling tekane saiki atiku kok gawe lara merga kowe tega mentolo apikmu mung ana lambe jebul lamis kabeh katresnane ning arepku kowe tresno ning burine malah gelem liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyepati mripatku alung ngaliya kowe timbang dadi lilit sak lawase biyen madu dadi racun racun dodo aku dadi ketun wong tresno yen dilarani yen ra kuat aku golek ganti. Bersama Pak Wolo Wolo Kuwato. Bener Piye? sak rene Sampeyan yo tresna bojone wong. iya ndak apa-apa Surya Laras. ora apa-apa Mayanto Kible Spesial kanggo sapa Pak Wolo? Rahmawati Mbak Nok Rohmawati. jadi perayungan sawu Sing masuk Pak. nalika semono kowe teko arep omong apa ning isor lampune bangso jabol wiles kok wis duwe bojo Loro malah. kok Asik. apa awak iki nganti kowe tega ngucap janji Lah sayang kok. wiles durung rapi Asoy. Tresno kok bojo tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedina bisa nambani kangenku. Ayo Pak Wolo. kobang malati harap gagane ati iki mikir kowe wani sumpah Tenan. tresnaku ati suci Tenan lho ya. iya mugi Gusti Asik. Makmur tansah elek. ngejabai iki Surya Larasnya Indonesia. iki Wiles Kristiani lho Iki Pak Wolo lho iki. ya dari Bakul wedhus Klaten lho iki. Joho Dari Telatan Joho bakul wedhus kondang lho iki. ya enek iki Lah ora nyawer ya kebangetan lho ya. ora nyawer Ah. Intinya ada Masuk Wiles Yen eling nalika semono. iya Kowe teko arep ngomong apa? Omong apa, Nesa? Ning isor lampune bangjo jebul kowe kok wis
kowe bukan ikat janji tak ketenger hatiku iki jebol wiles durung rapi-rapi Wis loro tresno iya bojone uwang Ya, yang pancen yo asik bener. yen weruh aku mung bisa domblong kaya bido sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedina bisa nambani kangenku Kobang melati harum gandane ati mikirku masa to Pak wani sopa tresnaku ati suci mugi Gusti tansah ngijabahi Nuwun dumateng para ingkang pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Spesial. Sepeda malih dumateng para ingkang pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Tembang menika Atur. spesial kagem Mbak Rohmawati wonten ing Prayungan Hawo. Dapat salam dari Pak Wolo. Salamnya kiu-kiu. Masuk, ya. yen eling nalika semono kowe teko arep omong apa Arep ngomong apa? ning isor lampune bangjo Heeh, piye? jebol wiles kok wis duwe bojo Duwe loro wisan. kok anggap apa awak iki nganti kowe tega ngucap janji tak ketenger atiku iki jebol wiles durung rapi-rapi ayo terus Mbak Wiles Tresno kok bojone uwang wasik. Yen weruh aku mung bisa domblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedina wis mari kangenku lek wong ngilehke bagiane titik lho Pak ngono to asik hati harum gandane ati iki pemikirku masak tangan wani sopan tresnaku ati suci tenan lho ya ya mugi Gusti Amin. tansah ngijabahi amin nyati wilis wong ayu kok amin aku oleh bakal wedhus lho Cak aja milik lho ya Monggo Mas Subur Nggih Mas sampun katuraken panjenengan. Aja cidra. Tenan welengku ya aja cidra. mung sakmene pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku tinggal pabujanku ngelingono sliramu wis
pati janji prastyo nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo yen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora kandha donya man yektine wis kepranan bareng kang durung karuan mbok yo eling saya suwe saya muda yuswa ojo citra mung citra bakal namae tuna